Ate nembang apa lho paling tidak ning kok debat 78. Awakmu mlebu blundeng apa to ning jero ning 78? Manuk apa utawa pitik sing enek? Pitik. Kowe roh pitik. Roh. Pitik jago kena kluruk melek apa merem? Bocah ki koclok kok piye to? Lah pitik ki mesti melek. Nek kluruk Melek. salah. Merem berarti. Salah. Melek merem. Salah dong. Melemrek. Salah. Lah apa? Pitik jago ki nek kluruk cukuruku. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Saiki lak kowe ro pitik ya. Ya ro tadi. Lah umpamane awakmu teko kene nun sewu. Ya kene ape mlebu ning nyabrang debat 78. Lah wong gak mesti tolah-tolah ngene. Yo iya ta. Tapi lak pitik langsung punuk. Sebab apa? Sebabe pitik gak duwe akal. Nek menungso duwe akal. Oh, kleru. Menungso duwe pikiran, nek pitik gak duwe pikiran. Kleru. Sebab apa pitik nek nyebrang gak tolah-tolah? Sebab matane pitik ning kiri-kiriane kene karo kene. Nanti gak nolak-nolak ini jemprak kene bongko. Jadi sebabnya ki pitik ki mripate ning kene gak mungkin anak pitik mripate numpuk ning kene ki gak enek. Jadi ra usah noleh wis seruh kono karo kono ki lho. Lah menungso mesti noleh sebab mripate ning ngarep. Kowe kok malah pinter ta bocah kok iso kaya ngono. Timbangane pitik melek. Pitik apa sing tabrak truk gak mati? Apa enek? Dibelah gak mati. Apa enek? Diplindes sepur gak mati. Pitik apa? Pitik apa kuwi? Pitik apa Decel? Pitik anu BK. Salah. Birma. Salah. Talkun. Salah. Kate. Keliru. Pitik apa? Pitik panjang umur. Oh, iya bener. Berarti pitik iki panjang umur iki. Panjang umur dikapak-kapakne ra mati ya. Ora usah ngurusi perkara pitik. Ayo kudu pitik. Nek ora pitik tak antemi kowe malah. Ayo, berarti aku kudu bedheki kudu pitik. Pitik sapa kebon? Nanas goblok. Oh. Nanas kuwi. Pitik sapa kasur? Kuwi ngono jenenge. Oh. Pitik sapa kebon apa? Nanas. Pitik sapa kasur? Solo. Nanas didol. Apa nek nanas didol ning kasur iku apa enek? Pitik apa sapa kasur? Pitik picek. Wong waya sapa kebon ning kasur. Lah apa tumbal? Lah pitik panjang umur iki apa enek kowe? Rumangsaku kok lak bedane sing ilmiah. Kowe roh banyu laut, air laut. Roh. Sebab apa air laut kok asin? Sebab di situ ada molekul-molekul antara ora isa. Ora isa. Dan ada suplemen ora isa lah. Ada Latala. Ada manis. Ada es degan. Terus ngomong apa to? Aku ngomong es degan bareng kok yo mbok. Lah sebab apa? Sebab apa air laut kok asin? Sebab mbok dilat. Ya bener. Jajal rambut dilat raro kowe kok asin. Iya, berarti sebabnya apa? Air laut kok asin. Sebab dilat. Iya lah. Dilat gak asin ya, Mas. Iya. Lah ngene iki sebabnya apa lampu kok iso padang? Sebab enak aliran listrik antara min dan plus akhirnya terkandung aliran listrik yang menyala. Dalam lampu itu mengandung molekul unsur-unsur apa kowe iki tekon jinti. Kowe rumangsaku antara min dan plus H2O. Alah, apa enek listrik H2O berarti. Sebabnya apa lampu kok padang? Sebab matamu melek. Ya jalak merem ya peteng lho, Dik. Lah iki lho ya ta. Iki kaya tunggale dijilat ta, Dik? Ya iya. Ya mung tak wolak-walik. Iki depo 78, Dik. Depo 78 tahun kemarin kita udah ada wayangan saiki campur sari. Campur sari percil CS. Maaf Bapak Ibu, campur sari percil CS gratis untuk Anda kalau sudah nanggap ping 78 ya. Kowe enek kowe nanggap ping 3 apa ping 4 ngono lho. Paling tidak awake menunjukkan nek awake iki wong cerdas, wong pinter. Iya. Saiki kowe tak bedhek. Bedan kewan apa sing paling gede sak dunya? Anu jerapah meteng. Allah, meteng karo pakmu. Jerene karo mbokmu sih. Apa ta, Mas? Ulo terus nyatek dasmu iki. Anu gajah. Lah betul. Gede anu enak men piye? Lah betul iki apa enak? Pertanyaane, kewan paling gede apa? Gajah. Ndelike gajah ning ndi? Ning kebun binatang. Ah, salah. Ning Sumatera. Oh, akeh ning Lampung nek pesen gading. Ning ndi? Lah ndelike kan. Ndelike gajah pengen ro. Ning Depot 78. Apa enak to? Wis tau mlebu kono, Bro? Lah mau mlebu. Enek gajah, Bro? Lah, iki ndelik. Caki kocok kok kita takonan iki. Piye ta takonmu apa ta? Gajah ndelike ning ndi? Bon bin akeh cah cilik mbayar mlebu dipoto. Sumatera. Alah Lampung pesen gading pesen aku. Berarti
Delik iki lho nang depan 78 ngene Pak Paulus lho delik gajah. Ning Budidin. Budidin iki Dadi ning kono enek gajah delik. lah kok iso ta? Wis tau mlebu rono, Bro. Lah aku mlebu gedung sing anyar mlebu. Enek gajah pra? Gak enek. Kuwi delik. Delik Dik. Berarti berarti apamu pinter ya udah perkara gajah. Ya jelas pinter dah. Berarti roh gajah gede ngono karo. Ya ngerti gajah gede. Lah gajah cilik gajah apa? Ngerti bleduk anak Oh, gajah. anak gajah. Iya. Piye carane antara misahne gajah gede karo gajah cilik ngono? Gajah gede ditumpakno truk, Dik. Ah, sing cilik nututin nangis. Tolong. Sing cilik go ning kandang. Ah, sing gede yang nututi mesakne, oh goblok men. Piye carane misahne gajah gede karo gajah Gampang cilik? dadekne siji diayak esek ceblok mesti cilik, lak sing nundur kuwi gedhi. Ora tau tuku pasir to kowe. Gajah diayak ya. Iya no. Dadi nek ceblok Cilik. nek ning dhuwur Gedhi. oh. Timbangane delik lho to. Diayak ta. Oh. Ah toko apa sing paling gede dhewe sak flingi ngene? Lho ya, akeh pasar gede no. Ah kurang gede. Anu wis sembarang lho, depot 78 ya. Wah, gede. cih kurang gede. Lah toko apa sing paling gede? Sing dodol ayaan gajah. Oh. Wong sing paling goblok sak donya iki wong apa? Wong ra sekolah, Kurang cengoh, wong idiot, kurang goblok. wong sing paling goblok di sak donya apa? Sing percaya nek ayaan gajah. Lho. Ya ora ngono. Wah, rumah aku delok iki lho, gedunge anyar, Mas. Gedungnya anyar. Iki jenenge Ini adalah depot bintang 5. tapi harga Kaki 5. Jadi ning kono ki apa wis Menu-menu hebat, Menune ana masakan-masakan luar biasa mesti dijamin enak, dijamin berbintang 5. Tapi harganya cukup kaki 5. Lho, iya ta. 10.000, 5.000, terjangkau kanggo warga masyarakat. Lho, terus nun sewu. Apa? Sok anu ning jero kono wifi komplit. Wifi komplit. Sesuk iki wis komplit Mas sesuk. Iki sesuk tak kei jaranan ning jero. Terus sampe tak kei macan, gajah, barang ku lho Mas. Sing delik ngono Mas. Ini ngono. Oh, gak kijane debat apa kebun binatang ta? Lah awakmu ya ngono pula lek takok ning aku kudu sing detail. Sing detail lho, paling tidak awakmu sebagai Mas Percil, konco dari Bapak Paulus, kamu harus memberikan sambutan. Budidin, kamu memberikan sambutan. Tolong. Ya. Sambutan Dik. Mewakili Bapak Oh iya. Ibu Didin. Bu Didin. Aku mang wis salam awakmu Iya, saiki betul. salam. Ojo nganti ngisin-ngisini. Salam harus yang bagus, jangan sampai memalukan. Bapak Karena warga di sini itu adalah warga yang taat beribadah dan taat beragama. Paling tidak tunjukkanlah kemampuanmu dalam bersalam. Apa meneh warga masyarakat mulai dari gede, cilik, lanang, wedok nglumpuk dadi siji. Iki pengen ngrungokne apa to sing mbok omongne. Lah, nek kowe ora ndang ngomong, masyarakat ora ngerti apakah yang akan kamu bicarakan dan warga ini menunggu apa toh yang kamu omongkan. Maka dari itu dia Percil, kamu harus segera ngomong. dan ngomongku ki kapan kok ya. Iya. Bapak-bapak. Bapakmu gak akeh ta? Iya. Loh, iki ya ampun. Pidato loh, Dek. Ya, ganti. Ibu-ibu. Ibumu gak akeh anak arisan ya, Be? Lah. Mbokmu terus nek Maksudnya ngomong bapak-bapak- perwantel ngono situ. Bapak-bapak ibu-ibu wong sing sampeyan nimbani iki lho. Ala kakian. Kurang anu. Wis ben Bapak Ibu malam ini Sing ngarani awan ya sapa? Ngerti nek bengi ngono. Iki bengi kok mbok omongne sing ngarani awan ya sapa? Anggere nek lampune ngene iki ya bengi, goblok. angel ngomong karo cah cengoh iki angel. Bengi mesti nek lampune. Berarti lak bengi Enek lampune. lala awan. Ora enek to, wis padang kok. Tenan ya. Iya. Lah aku mau ning dalan nggawa sepeda motor Napa? awan-awan Lampumu ra mbok kane. rambu rata kene kok semprit polisi aku mau. Jadi lawan ra nek lampune. Aku mau ning sepeda motor ning lingi ngono lho. Lampune ra tak uripi disemprit polisi. Ya berarti polisine krinan. Opo enek kowe ke rumah aku. Enggak, ya. Wong ki ora usah sambutan wis kena. Ya, tapi ya kudu anu to. Bapak-bapak, ibu-ibu, selamat malam. Saya di sini. Sing ngarani ning Ludoyo ya sapa to? Wis gelas ning kene lho, kok iso? Oh, tak bacok kowe sisi. Wong aku Ngerti ki ngomong nenek tenan lho kene kok, rumangsaku. Lah paling dijawabmu ngekeki apa? Lagu apa? Oke, sembarang. Lagune sapa? Sila on seven. Lagu itu yang enek pitutur, ngandani warga masyarakat, paling tidak lagu sing jaman cah nom-nom saiki kan akeh tau omben-omben sing memabukkan. Oh, ngene ta, Dik. Ya kaya awakmu kan Biyen. saiki alhamdulillah wis gelem ndakne salat.
Sapa sing ngomong? Ngene. Pindah galon luwih gedhi glokoke apa enak ora ro kowe ngene. Nyapa? Nyapa? Ning dhuwur nek malaikat lho. Nyapa? Kowe ditulis. Nyapa? Kucluk. Lah, ora ning ngono. Aku ki nuwun sewu apene budal ngene iki. Eh. Ape budal campur sari. Sak durunge budal aku wis mesti ngene sih. Alhamdulillah. Saurunge berangkat Campusari awakmu wis nindakne salat maghrib, salat isya, aku melu seneng, Dik. Delok jiki lho Mas Alah, alah. rame. Aku ning ngarep ngene. Mesti ra tau Yo bener. bar toh. salat Mangan terus karep delok iki kok mesti ra tau bener kok.